Cih, katur matur Pak Estiono sing duwe Munung Lor Munung Rejo Panglambongane. Sugeng bojane. Pak Kades Bakri sing duwe Pataan nggih. Salam buat warga Pataan Sambeng Lamongan. Mat menapa Pak Riwan sing duwe Sangwaring ya Juragan Gabah Juragan Bakul Mat siang. Iki lo alaka tir Pak Jajang panitia sedekah juruk tanggal 15 Seriti nah juruk. Aja nganti aku mbok cati wala asana awak iki gondrong aku pengen kumpul dadi siji. Lah aku piye? Lah aku yo piye? Hatimu mas Jodek tanpa dosa kowe ninggal aku. lah kowe diparani kowe karo cakae benekno teline tresno aja nganti beber ilang. Ketemu dadekno pikiran wis wedhe ora tau jamu mas ya Dek jamu godhoke telo wis suwe Dek temen yen ora ketemu gak ketemu yo wis bareng ketemu lan jarene kok wedan di rondo aja ngono ya kandhani wis suwe ora nate jamu Dek suwe blonjang kok jamu nyang depot bluluk aja dadah Dek wis suwe gak nate ketemu ora ketemu ora bareng
jamu Jamu mas ya Dik jamu ning depot songo wareng Jodoh-adoh gak Dik wis suwe Dik ora tau ketemu bareng ketemu ya kok pinter ora nyeleweng ora kasepiye utang Dik wis suwi utang ora nate jamu jamu Dik nyang depot temaya aja to Dik aku bingung rono suwe kang mas ya ora ketemu yen ketemu ayo mesti tak sayang kowe suwe Dik iya ora mas tau jamu jamu mas jamu lah kok nunut Pak Ketut Pak Ketut kok diradeni wis suwe Dik ora tau ketemu bareng ketemu tak sawang kok ketok nyaper Dik wis suwe ora nate jamu jamu Dik jamu ya nyang depot nganjuk aduh temen Dik aku lu bingung nyedaki niki lho Mbak karo Ratna nganjuk aku suwe ora ketemu temu pisan lah kok mripate ngantuk awes suwe Dik ora tau jamu mas wis ki jamu ning depot kedua